Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Tak lanjut guys, aduh kecokrok iki Bang. Dulu sampai abang ngene ketan. Mbak Isma wis mateng kali iki ape tak lanjut sarapan pemirsa iki ape ngene iki mae terus engko lanjut makan ambek Mbak Denny engko tak celuk emos tak WA ora rene-rene. Wis wen. Ape dijak sarapan sing leren. Cek tak adus tak opo mbok. Urung rene-rene sampai Mbak Isma bar mandi bar apa sini iki mau tuku paku tak nyeduk nama esek guys ki aku ki entek makanya apa tak kon nyuting rene ngono mbek sarapan atau jak sarapan malah gak ndang rene-rene. Mentul-mentul tak kayak lombok toh pangan pak ini is lanjut satu cacet tak kayak aneh mak wis masak mau ya wis masak terancam jadi mepe jagung guys ini mak jangan mak nindi banget tak kene jangan merancam merancam guys mak guys iya ngisi banyu jadinya mak ya lo karek ngantai ini Mbak Denny wah kayak beratus ini kok digawa sak ini aneh lawe tempe tok aku tak ngadono segong kok dilanjut nih HP ini Mbak Denny ya soalnya HP ini Mbak Isma baterainya entek pemirsa. Wis. Aku ini gak panas tapi bek deh. Nah, HP ku panasan guys kayak setrika guys. Ini. Ah. Kita lanjut. Mana tadi Mbak Dari lo Den. Tuh. Sama aja nih tak bori ini. Enak nih diri ini ki adem. Ini guys. Wah, sini kita. Anu, turne ki mang enek mau nyanyi nih nyanyi. Ini yo. Ini guys gue thumbnail. Cheese. Mbak kono Den. Lah. Ya apa ki, Mbak? Balungan. Golek cakar iki renek iki. Kayak balungan apa doae. Malah murah balungan nek lombok utuh Den, nek kurang pedes. Kok nganu, Mbak? Apa jenenge? Apa? Jangan tewel lagi gitu ini. Walah, sindi ini kan kurang mau. Kayak wis. Tak ceritani perkarane aku tuku kenapa kelan jangan tewel. Heeh. Pengen roh. Iya. Ferry yo ceritane ngidam jaluk dudohe klopo. Lah ora tuku klopone ndak oleh jaluk dudoh. Akhirnya aku tuku klopone. Lah tuku klopo ki apa tak klopo ngono lho. Lah kok lak nganggur yo 3000 ki akeh yo. Iya. Akhirnya terus lek nganu mang tawa. Tawa lho Dok 66 klayu ngono. Nganu apa sih kayak dingin walangan tuh orang lek aku mau walangan lumper duh lek dingin ini orang walangan atau sih tapi apa jenisnya lupa nih abang jenisnya bedo iki orang-orang malang umur nah, ngombe sik guys kayak kan ngombenan aku walah pemirsa adek no nganu sampai Yahmini lagi sarapan dengerin iya kok biasanya kan aku esok sarapan mbak masya Allah ketelak guys marah kayak nih ngororo tuban Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ki mau gak mam ning gone Mbah Mbak Isma apa ning gone anu mergo oh. Sekali-kali mangan ning lah. Ora maksudnya gak ning omah no lho Mbak. Gak ning omah ajak ning. Enek suarane ka lho nyanyi ku nek kena copyright. Bismillahirrahmanirrahim. Adem iki. Iki ning gritan menyoke wis tiba. Berarti enteng sik enek siji lho ramah ya adem lah. Kurang pedes porak aku nama masak atau tak icipi aku gak pedes kerja sebenarnya anakku doyan melok mangan jadi balur gak duit pindang asin asin nama enak ya
Itu enak iwak. Enak lombok utuh. Mama. Sawa tempe. Besok hari sarapan nang mahku padahal sarapan urung. Nunggonku kok dikek mangan. Pengen wong lambe ame-ame niku lho, guys, tak kendari. Soale maksudnya ulung sarapan. Kalau amel. Nek gak goreng tempe enak podeni. Blepet ngono, Mbak. Iya. Kowe ternyata nggo ngono nak makne. Ngopo? Ah, tepung terigu jadi melempem. Tepungnya beras tapi ae. Bawangnya sing akeh. Nek makne ku tepung beras. Enak, guys. Kok asline iki balur, Nak. Anu. Tapi enak balungan. Jangan santen iki. Enak gue kelopo, rasanya beda. Aku ngira mendino kok, Den. Maksudnya? Mbah, aku biasanya makan karau. Makane makku gak doyan nek karau, Mbak. Rasanya beda lah enak iki. Yo. Gurih ngono. Yo. Aku karau, Mang. Itu nek aku kelopo, Mang. Nek aku seneng karau, guys. Nek wong tuwean seneng. Klopo jerine luweh gurih klopo. Pancen ya. Emang jaluk mangan Mbak Isma, guys. Enak, tambah turu mangan kayaknya gak enak. Mangan dhewe nyanyi-nyanyi. Enak ya. Walah aku malah. Sampai balur enak yasin. Nek aku jangan tewel iki pindang, Mbak. Mak tak pek semangkok, Mang. Nek enak apa-apa ki yo. Yo di syuting yo ora ges ngono lho, aja. Mbok ndo. Wong pelit wong medit alah ning nguri konten ki akeh anu ora kabeh dihidangkan di konten. Tak andari. Wis pinter, Dunan. Ya, Mbak yo. Kayak nek ngekeki dhuwit sithik-sithik ngono kuwi ya ora dikonten masa ngekeki wong tuwa apa sithik di dadekno konten. Enak guys kaliren aku. Enak sing ngene. Mbak Isma pelit ngekeki moro tuwane nah, bancane mok lengo mbek anu jer. Dadi kok ngekeki apa dhe? Cara ngono iki. Umume ning kene ngono ya. Umume ngono. Kerjaku mergawe mulai ngono kaya selalu ngekeki duit. Tapi gak tiap anu tak konten, Kak. Nek ane kirim duit yo. Ya, kaya duit. Ojo no, kuwatir ya sih, Mbak yo. Tuku tuku apa yo? Tak tuku apa. Kaya wah, lha iki lho. Kok palangan. Heeh. Asline ora palangan, Mbak, kan dari kok ngene. Apa kok? Nganu kaku modele, guys. Dipangan ora nyeneng wong. Biasane ngene iki nangka bubur iki, enak nek dijangan. Tak godhok sampai kaku, entek. LPG ini. Kok medok-medok. Sampai mana enak, Mbak? Kayak kowe tak kaya, tak. Mun iki sesuk wis enak, tempe enak nek anyar. Aku jek duwe engko digoreng no perine. Enak nek dadak. Jaluk digoreng. Aduh, kaliren kemana tak griseni. Ayo tegage engko nek serak ondol-ondolen aku ngono. Kaki soalnya aku urung sarapan, guys. Ini jam perbesan aku ngene iki sepi pindho ya, Mbak. Apa nang? Ayo rong ngarene. Aku sempat mabit iki, Mang. Sekesuk. Pengguna pasar aku mang titip Mbak Isma. Bukan bang, babang kok untuk akeh. Aku mang. Parah. Ya Mbak Sri Ami iki kuwan 10.000 tomat lombok brembang. Heeh. Dikek ya meno. Yo murah. Lah kok babangnya akeh men aku ngono. Ya malah ben awet, maksudnya kok murah no. Ini makan alhamdulillah, anu kok. Ya Allah. Entek no. Ya. Ah, ini
jan. Aku nek warteg reng. Tempe nek ki tempe. Ya Rasul nyanyelan. Dedak. Enggak ya. Enggak nih Den. Ya Allah. Aku arep. Ki jangan senenganku, guys. Jangan tewel. Mak tak brungi apa tuh pecakar deh. Angkat apa pecakar ae. Gatuk iya apa? Mbak nek Mbak Isma ki mangan jarang lawan guys nek wong kene ki. Mbah ora ketang eleke tempe ya, Mbak ya. Bojoku soalnya nek mangan ya lawan. Heeh. Mbah pindang, mbah kerupuk, mbah tempe ya. Heeh. Kudu nek lawan teh kok lawan. Jangan apa ya teh kok sambel. Heeh. Pas sambel. Nek aku agak cengeng mangan karo iki wis nek ya wis tok. Mam le. Kondi sama Mam. Mas sambel. Hmm. Iya, tak ilang. Tangan dua. Apa? Ya Allah. Jadi bang. Tak entek no guys, buman guys. Tak no. Jembang. Jebuak mau. Oh, kasir. Apa yang lo? Aku warak. Mau kaya pipis. Dah, kono. Mana tak no? Aduh, yoyu bayam moe. Ini lo, dengan turu. Bayamnya kok aju, Mbak? Nanti siram ya. Nanti siram ya. Tak entek no guys ya Allah. Berleren walaku rempok awak. Tengar-tengar nek warak. Enggak lu semua bentayangan kudu jang mana ya. Nah, terus aku akan lulah ya. Ah, ya Allah, ya Allah. Nggak ada perkakas konsen lali. Apa? Ceritanya ya. Ngeteng masak. Biasanya aku kamar angguri tak kena lampu. Ini emang ngarep. Akhirnya biar pet peteng. Aduh. Terus gimana gue lagi cahaya. Simbok warai gue. Neng di panggung tak eleng. Tak utak, utak, utak. Ecus ya. Iya, ecus. Lalu terus tak utak-utak wes. Iya. Lho emang wes sampe tak simpen lo. Penuh. Orang muat. Gula ya lu ya. Aku tak tahu lho ya. Entah ini siji ini tak upload. Engkau nek tak upload, siji tak hapus. Engkau siji agak nyimpen. Ini Mbak Isma ini HP ini ngalo guys. Gak sedang rame cuma gak tahu panas. Gak HP panas. Ini panas. Panas. Aku kesidik lho gak mati bergi. Nek panasin panas. Nek panasin mati. Bawa-bawa panasin mati. Klu guys, tebu guys. Kayak kirek guys ki. Tebu ireng deh. Iya ini yang dapat bertinggu ngecep no mamu dicep no gini iya apa nandur? Nandur ini dicep no mamu ya apa ngangun ke nak ngecep? Enggak ngangun aja buat mbak apa buai apa? Balung mas oh masak kan? Balung udah lagi buat tapi kok pernah tak tak pangan pisan guys iya ngantek no udah buat buli hah? Rumensa gak tekno, tek itu bulir bis. Kayak orang tahu nguntal balung aja, an. Sauli ini guys, ngelilit tiga ya, peh. Ini kalau tempe nya kok enak, tempe sih ngapain mbak? Tempe sih. Rong ewu. Rong ewu mangat terus terlalu. Orang mangat terus terlalu. Siapa? Orang. Sewunan. Gak cili yuk. Bermangano ya sih sewunan. Tapi 200 telu. Iki ning gone nganu. Enggak. Ning gone kulo sing wonge ning dhuwur lemu iki lho, sing duwe jeruk, duwe cambah gedhi. Ning jeruk. Engko. Wonge lemu. Lek sriam, lek anu, bayan, apa? Tarik. Main tarik. Enggak ada. Main tarik. Heeh. Iya balik. Gane duwe jeruk. Heeh. Lho, ning arepan. Sing andenge parkirane mbah gampang eh? Ya. Heeh. Oh, mak cari iki. Ya. Tempene kuwi ayu. Sing di ini wayu. Enak guys iki. Aku jek duwe engko digorengno peri. Nek pang. Ning golek banyu. Nek duwe. Hah, kaliren yo entek akeh guys.
rasanya kayak enak ya. Apa? Bar. Kae. Kemunjulen. Kemunjuk. Iya, munjuk. Ya aku nek matane nek mangan munjuk. Kan ora ora kena diolah, guys, matane. Heeh. Ya. Aku mau sing ngarani. Sing mangan mie ayam ka lho. Ya kae ya ye. Ya kae. Kuwi karena piye, Den? Akan porsi, Mbak. Terus nek tapi nek nggone kosno ora. Dadi enak ya, wis kebeken lah. Kata kakean porsine, guys, langsung muntah tekan mah. Mie ayam muntah. Gue man. Solas saya juga ya kayak. Kakean. Sedengan nek lu, Mbak Kusno. Enak. Ini temenan kok iso winu ya, Mbak. Biasanya kalau goreng tempe ya gak enak kok. Tak bumboni kuwi aku terus terok kowe uyah tok. Heeh. Nek mbok ketumbar bawang malah kacau rasane. Enak nek ngene iki dadi paham dadak. Ibuku yo ngono nek senengane pakku kan tempe, nek goreng yo dikek uyah kok ngono. Nyel inuk kok ndak pernah dipangan anget-anget. Engko nek gorengno peri ngono iki njaluk anget, njaluk dadak. Heeh. Ku banyu nyaya dadi buah. Makane aku ki kakan goreng apa tuku tempe ae iki perkara yang anak kincir tintrit tintrit tintrit. Mang duwe wae. Lah inuk Mbak temene wong ya. Delene enak iso empuk kabeh lho, guys. Wah, alhamdulillah. Kita nutup. Gimana gabungane Mbak Nek Mang ya? Yo. Selesai pemirsa, Mang lanjut nanti Mbak Deni lho. Si adus Mang ki tak kan wis anan. Kaki dia ndak anu wong wis lesu dek yo. Aku lesu guys, aku mau ya wis lesu. Kurang sarapan aku. Wis lesu jane kok ora ndek gagi wong iki mek apa? Alah, aku mang apa, Mang? Dulang dapin ngatusi dapin. Walah, ya Allah, terus mbok tinggal tuku anu mang. Heeh. Lah kae waduh, thank you. Keri guys aku lha wong aku ya. Yo sak ngene iki lho yo guys yo. Wong iki ning endi aku. Ning ning nggone ngguri konten iki yo mergawe maksudnya apa jenenge reserse omah yo apa yo Mbak yo dadi. Lah ngono lho, dhisik bar dhisik ngono. Mendina ngono, ben esuk. Wis ngono yo guys yo, matur nuwun dikeki mangan. Terima kasih yang sudah menonton channel Dini Ismail. Saat dongak nanti cinta balancar, diparingi sehat, apa segar waras panjang umur. Mbak Dini dan Mbak Ismail pamit. Bicik itu loh Tora. Jadi awang apa aja sampai ngelarani Wong Liyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, kau pemirsa nek terong gulalap. Ya, ih, HP-nya pinter gitu kok gak mati. Nematan kok? Nematan nek panasan mota mati. Iki lho Mang, tak lu gotong ngenekan. Jane gewek ngene iki sing enteng, Den. Digone ning ndi-ndi iso dilempit. Lempitan. Piye nek gawe lempitan? Iso apa ora? Nek alate. Alah kae sapa wong ayu.